Hati-hati sebab nek gedang lagi sulungan kan ora dibrongsong mung ndak dicocok karo codot. Nggih. Codot saiki ngerti dhewe to? Nggih, bahaya. Bar mangan ruruk tinggal ngalih. Nah. Kadung bolong. Sing mangan Pak Jatmiko. Anu kalah. Sini. Senengane dikeke aku. Rumah saiki aku sejelek-jeleknya orang gitu. Ya mboten to, panjenengan iku wanita, wanita. Laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah, luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Terus saya punya apa? Begitu juga panjenengan spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kaya Mbak Manten kula kalih panjenengan kula Pak ibarate dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku sing dadi tawone, Nduk. Lah kok iso dadi tawon bakale aku piye? Yen aku nggondo karo gandaning kembang, aku bakal nyentup karo kembang kuwi mau. Lho, esuk bakale mbok entup awan tak entup meneh. Bengi tak entup meneh wong ayu. Esuk awan bengi mesti ngentup terus. Ya ampun. Umpamane aku dadi kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi genine ya to. Ning dadi pematike wae. Sebabe apa? Sebabe nek aku iso matik atimu wis nuwuhake tresno kelawan aku wong. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya bener. Ampun ya. Aku mlaweti. Saking seneng. Oh mangkono. Iso umpamane aku dadi kendaraan mobil. Panjenengan sing dadi apa, Kang Mas? Aku kendaraan mobil umpamane mobil ambulan. Aku ra melu-melu kok, Kah. Lek saged. Lah iya, engko ambulan terus aku dadi mayite ngono piye. Ya paling ora sopere, apa ora wiu-wiu kae sing ning dhuwur. Oh, Mbak Eka senengi sing diwiyu-wiyu ngono kuwi ya. Iya, wut. Sok kapan-kapan wiyu-wiyu karo aku ya, Kak. Hello. Kalih jumeneng nek mboten jumeneng ora anu ya. Nggih, mboten ketinggal saking live streaming. Ora ketok ya. Sabab kula kalih budal sini. Kak. Nun. Wis suwek ora kena ngade. Urung suwek. Kula kalih budal sini kok nggadahi grup. Grup apa? Duo Kadas. Apa kuwi? Kadar sini. Weh. Anyari. Kula ngadeg nggih. Ibu kedah jumeneng ketanipun. Ya kene anu Yudar kene ora apa-apa. Wong zaman era sekarang ndak masalah, berdiri ndak masalah. Wong sampean ya urung sepuh banget tok. Aja mlilik-mlilik. Sampean iki wis enak apane? Suarane iki lho, suarane iki lho wis enak. Panjenengan kita sing ayu nom kok iso. Sing kandha sapa tak antemane? Pak Nom. Oh, gak. Ayo kaya ngapa? Budar sini. Nika luar biasa di era tahun 90 91 Yudar sini wah. Pira Kak? Tahun pira? Madu truk. Iya. Yo kaya ngapa? Suwantene Yudar sini. Sinom Mandarin. Segai Cak. Yuk. Hayya. Yo, senggane ampara. Gula larang. Brambang yo larang. Sing medhuk rega kathrak. Oto. Senopati
Tepuk tangan perkada ke Budar sini. Kamsia. Dani presiden nek senior iki yang ngono. Ha iya. Kuwi digodhog ora iso empuk kok. Ha iya. Magel. Ya, terima kasih Bu Darsini. Ibu kita Darsini. Nah, terima kasih sekali. Ayo. Wong wadon ki jane gampang ya toh. Nek wong wadon nek urip-urip karo Kyai Kakung ki kuwi wanita kuwi hanya ingin 4 hal dari laki-laki. Dadi wong lanang ki rasa perlu nika-nika. Mulane wong wedok supane ora ndang lunga saka omah. Wanita hanya ingin 4 hal dari laki-laki. 1. Apa tuh? Besar. Oh. Panjang, keras, durasi lama. Oh. Wah, porno we. Kosek Kang Gareng ngerti ya ta. Iki tak jawabe, ya ta. Besar kuwi besar tanggung jawabe lho. Ya ta. Terus dawa panjang kuwi panjang pikirannya. Yen keras itu, keras tekadnya dalam mencari nafkah. Lho, wong lanang iki ngono kuwi. Durasi lama lho. Durasi lama dalam menyintai. Oh, kuwi sampai janah sok ben nganti sok ben tekan janah kono kuwi. Oh. Rungoke ngono kuwi. Dadi wong wedok ki ora pengen njaluk apa-apa. Lho mau cukup besar panjang keras dan durasi lama kuwi mau. Oh. Aku yang jaluk Kak sesuk Kak. Jaluk sapa? Jaluk kalau bojoku lho. Iya. Nggih. Oh nggih. Assalamualaikum. Mas Eni, nggih nyuwun dimaklum. Kungane nyuwun ladrang rujak jeruk bawa sinom laras lendro. Wah, sinom. Ingkang ngasta bawa Mas Yono utawi Ki Joko Kamatur nuwun sanget barokah kula nggih Mas Eni. Nggih. Petok trandang ngetak-ketak. Coba. Ki Mas Yono nyuwun gunganipun Mas Yono. Mumpung ketemu Mas Yono. Nah. Meipun. Alae ora dikeki girong. Ini Mas Yono. Nggih. Lah, wilujeng enjang Mas Yono. Wilujeng enjang Mas. Nggih, sehat selalu Mas Yono. Alhamdulillah penanggih rayu. Lah nggih, wah seneng sekali bisa bertemu kalian panjenengan. Nggih, niki kanca-kanca mbateh wonten mriki. Oh, nggih. Kalih dinten kalih dalu. Weh, nganti katam mriki. Nggih. Niki dipun suwuni kalian Mas Heni. Ngersakaken nggih. Nika pun bawani langkung rumiyin nggih, rujak jeruk.
Ngapunten sami ajar nih. Nggih, sami kula nggih ajar niki nggih pokoke. Sami-sami belajar. Ah nggih. Yo, kaya ngapa? Bawane Mas Yono. Bedhog ndandang ngentang Rambute dawa. Iya. Apa? Ya mesti rambut tok wae. Iya. Yuk. Mbokne genduk takkan ndani Apa kang kok tandangi Eka aku gawe rujak bumbune kuwi apa mbokne? Apa Mbak Eka? Lombok uyah gula terasi. Terasi ya. Radidangan penggalih nih ke Mas Fitro. Biasane nimpung wong lanang tekok bumbu, wong lanang kok cergis tekok bumbune wong wedok. Oh, langge. Awi tekno. Jeruk bali dasar. Yuk, Pur. Rasa risih suwe
Iya. Sepincuk tombol Lo, hop. Jenglek ki. Pantese wadai gelas tiwas-tiwas labune wong ora abelas gones Dudah mutiara kependem haya. Lagon jaman biyen ki pancene yen dirungokke di era sekarang wis ora juarei. Iya ya Le. Iya. Mergane sing padha ngripta lagon kuwi dhisik iki ya direwangi tirakat tenan. Beda karo lelagon saiki, Gong. Heeh. Kaya tali kutang saisine. Wah, tolo saisine piye? Ngono kae ya gampang der, ning ya gampang terus kalis ngono kuwi beda karo zaman-zaman tembang-tembang rikala zaman semono. Ha iya. Sinom terus rujak jeruk ki mau. Ha iya. Mbak Eka. Sini sayangku. Kok sayangku karo adine kok. Tegese iki sayang antara kakak dan adik ini lho. Iya. Nggih wong nggih tresna kalih panjenengan. Nah iya. Ono antarane adik karo kakek ki. Piye? Kok kakek iki Pripun? Adik kalih sinten? Aa, kakak. Oh, alah adik kalih AA. Kok iso Pak. Ayo. Piye, isih seneng to atimu bengi iki? Nggih pangestunipun. Semangat to? Semangat ndereke panjenengan. Ya kudu Wong semangat. tesih ditenggani piyai kathah. Napa nggih? Lah nggih no. Oh. Sing sami wungon lek-lekan tirakatan wonten daleme Bapak Sutresna kok. Alhamdulillah. Nggih. Ya mergone kene iki ya jarang hiburan wayang kulit to, Mbak Eka. Nggih, pun. Miturut kabar sing tak tampa kaya mangkono kuwi gitu. Nggih kok. Mugi-mugi ingkang tesih sami wungon tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Rejeki lumintu. Amin. Rejeki ingkang berkah nggih, Pak. Amin. Mengke dados penanggap wayang kabeh. Heeh. Lah terus amin. Ayo, nek iso ya dadi penanggap kuwi Mbak Eka. Mergo apa? Dalang iki saiki akeh ngembyah. Nggih ngawi menika nggih dalang kathah. Oke. Menika ingkang ngasta dembung Mas Adit menika nggih dalang. Weh, iya adikku lanang. Ya. Iki ngaturke penuwun, iki Nggih. nganggo alate adikku lanang Adit. Oh menika. Aditya Krisna. Nggih. Iki Aditya Krisna Madiun. Aditya Madiun Kutha Pecel. Ayo, bocah iki dhisik iki wonge iki putih lho, saiki kok lemu. Lho sakniku nggih putih. Aku dadi pangling. Terus sakniki nggih putih lemu, gedhe dhuwur. Dhisik putih ngono lho maksudku iki putih merusuh ngono lho. Lah menika lek nggih tesih sami putih. Apane? Lho Mas Adit. Apane sing putih? Lho putih sak kulitane niku putih, gedhe, lemu dhuwur, sikile papat lho. Sapi. Kok kaya sapi. Oh, piyai lemone kaya ngono kok. Ayo. Nggih. Ya tak dongake Mas Adit ya enggal-enggal gadah sisihan gitu. Amin. Nggih. Jane ya arep digoleki arep apa to? Arep golek seniman apa ASN gitu? Nggih. Apa guru? Nah, Nggih. apa pegawe kae Pertamina? Nggih. Iya. Nek Mas Adit niku kantun milih ning piyaine mbok menawa dereng krentek ting jenjang pernikahan. Lah iya. Nggih. Lah iya. Nek kaya Mbak Eka. Nggih. Nek Mbak Eka nek sumbe nek duwe kepengin cita-cita duwe garwa pegawe apa? Nggih, paling ora nggih mbok menawa ben padha ngertine nggih seniman, mboten napa-napa. Sing nggih. tukang gender, Heeh. saben-saben iso lungguh jejer. Weh, Ora pengen tukang sat? Nek lho, situ gamelan iki lho pengrawit.
Oh. Tukang son yo iya. Heeh. Tukang son. Aja nek aku lu aja tukang son. Lah enten apa? Kowe mung diuntiri ae. Aku Mung dicoba tas. potensiku tak tutupi kok ora iso diuntirno. Iya. Ora tukang bonang. Heeh. Saben dina bakal disayang. Weh, bonang. Nggih. Nek gender iki mau apa? Saben dina iso jejer. Jejer, gender. Terus menika tukang kempul. Heeh, kempul Saben kuwi. dina bakale kumpul. Weh, Terus dalang Heeh. mesti ditinggal melayang. Lah witekno wong golek kaya. Mergo ya toh. kabeh disayang ngono anggere kenekan mesti tinggal lunga kok iso. Ngono ku lho ya ampun kok gedhe aku. Nek Masmu ora lho, Kang. Nggih mboten kula pitados panjenengan niku nggadahi Mbak Yu menika pun lah kudune kudu bersyukur lho ora entuk liya. Oh. Nah ngono. Wis aku ya mung Nek kae. pamane selingkuh ngono kuwi ora mungkin arek karo konangan Mbak Yu apa pek kok konangan ora mungkin wae Mbak Yu wis percaya wae to. Oh, kandhane. Saking primpenmu kok. Malah primpen iki piye? Ayo piyai kok yo le besus Iya. Angudiwati. Yes, alhamdulillah, ya ta, Kang. Terus Terus karaoke iki adik lanang Lulut kuwi. Mas Lulut, Ah. piye Kang Asta Beduk menika nggih dalang. Nggih. Kuwi iki dalang hebat-hebat kabeh kuwi. Lah iki sing nggawa kendang iki Oh iya. Ananda Subontot iki. Subontot. Nah, kuwi ya Sajae yo dalang. iki yo iso nyanding terus bedino yo sawang-sawangan ngono kuwi. Apa ya calone apa ya seniman? Nggih seniman mbok menawi udakara dalu mriki nggih tesih teng mriki napa mboten? Enek fotone yo, An. Nggih mboten sah foto langsung tak tukne ngono. Nggih. Nah sekirane nek wis seneng iki yo tang ditembung ya ta. Nek sekirane wis cocok atine segathuk wis rasane dadi siji ya di Nggih. nang di lah secara satria mara ning ngene wong tuane ya ta. Nggih, tak selak dipek wong kok gelo. Nah, Nggih. lane kuwi. Aja Leres. kesuwen-suwen. Sing putri ya ngono, aja kesuwen ya. Pacarane ya delo wae. Pacarane cuma sekedar pengenalan gitu. Pengenalan pribadinya masing-masing gitu. Aja kesuwen ning pacaran ya ta. Nggih. Ngerti dhewe. Aku yo ora mudeng aku ora duwe pacar yo jan nggih ngono tok. Mula tak kandhani. Nggih. Ora dikandani ngaten. Nggih. Iya. nggih. Baik Kak. Dalem. Arek atur ki apa? Mbok menawi wonten pamundutan wong mbak-mbak sinden nggih tesih anu pareng lenggah. Nggih. Nenggani panjenengan mengke dumugi tancep kayon. Iki Abimanyu iki weh. Titip nggo simbok Sragen Biyung Darsini. lah iki. Wah. Nek iso njaluk elo-elo saka Mbok Dar saking Abimanyu Jakarta. Iki winong eneng lho iki. Wonten request Elaelo saking Mas Abimanyu. Nggih. Wah, Abimanyu Unindra. Lagi kuwi mau jenenge Sinom Parijoto Heeh. Mandarin. Urung nek Elaelo engko nek urung uler kambang cucak rawa. Wah niku mengke. Anu Mas Abimanyu pelengo kon delok YouTube one. Lho akeh Loh. kon nanyekno kabeh. Nggih. Delok YouTube ae. Nggih. Ya, titip Nggih. nggo simbok Sragen Biyung Darsini ya. Nih. Napa nggih niku leres? Sik tak tokke dompetku sik. Ah nggih. Iki ditransfer kok. Dompetku enek duwite ra ya iki, Mbong. Nah, iki gen sah, gen disawang saka streaming. Nggih. Ki 200 sah keke mboke. Nggih, siap. Nah, ngono. Ya mbok rezeki anak soleh. Nek kuwi mbok soleh kuwi. Mbok Soleh. Heeh. Nggo buke. Mosok ya sithike gak enek pajeke to. Lah dalan tolen nul bayar lho. Lek kene rono. Lah iki kono dianu sik. Nggih. Kok iso karo anake kok iso niki. Oh. Iki lho ciri khas e buke. Angger piye? babakan ngono kuwi ora nek dihapusi blas langsung sut ngono kok iso. Ya, wis sah ya Bi. Ya Nggih. muga-muga Mas Abimanyu kaberkahan, berkah rezeki ora bakal lokak nanging tambah samsaya kebak. Matur nuwun Le Abimanyu. Kau Nindra kuwi. Nggih. Mas Abimanyu Nindra. Nggih, dosen Kaya Unindra, kula niku. pimpinan kerawitan Sanggar Unindra. Terus. Ya ini Terima kasih. bagus, ya toh.
Menika dados tiket swarga meneh. Awar budar sini tiket swarga. Mbok menawa panjenengan Bapak Ibu ngersakaken tiket swarga. Monggo. Andani kok. Wis nggo madangi kuburan lho. Oh nggih. Nah iya, sok iso madangi amal jariahmu ya to. Sok iso nggawa kuwi. Kuburan iso padang. Nek seneng anu nyicil tiket swarga. Iya, iso dono weweh, ya sedekah, nyantuni anak yatim. Lah ngono kuwi. Nggih. Nah, mulane awake dhewe mumpung isih urip ya to, isih diparingi rejeki ya. Pokoke sok suka berbagi. Kula engko ya entuk jatah. Heeh. Bakale tak keke anak yatim piatu malah. Wah, luar biasa. Salut karo Mbak Eka. Nggih to. Wah, tetep lho, lah mosok panjenengan dalang kondang ora ngeweki aku, engko bakale tak weki anak yatim piatu. Wah, tetep lho. Tetep aku wis duwe sasaran dan target sing tepat menampa kuwi mau. Sapa kuwi? Bapakku. Bapak. Lah iya napa tinggal Pak Mbok yang sakno aku kok. Walah. Meneng yo aku. Nggih. Wis cilik ditinggal ya ta. Ya iya to. Telagon. Ya. Apa Mbok esek? Monggo, lah men kok. Ela-elo. Nggih. Hello. Kalih jumeneng nek mboten jumeneng Ora anu ya. Nggih mboten ketinggal saking live streaming. Ora ketok ya. Sabab kula kalih budal sini. Kak. Nun. Wis suwek ora kena ngade. Urung suwet. Kula kalih budal sini kok nggadahi grup. Grup apa? Duo Kadas. Apa kuwi? Kadar sini. Weh. Anyari. Kula ngadeg nggih. Ibu kedah jumeneng ketanipun. Ya kene anu, yudar kene ora apa-apa. saking- Wong zaman era sekarang ndak masalah, berdiri ndak masalah. Wong sampean ya urung sepuh banget tok. Aja melilik-melilik. Sampean iki isih enak apane? Sing kandha Suarane iki lho, suarane. Temane. Suarane iki lho isih enak. Panjenengan kita sih ayu nom kok iso. Sing kandha sapa tak antemane? Panom. Oh, gak. Soal mangsa kuwi. Gak mani aku. Gak mani, mbok dimanek-manekke. Nah, dhewe iki grup lho kok iso duo Kadas lho. Ngesuk gawe kaos. Kaosnya didol ning ndi gatel kabeh sing nganggo Kadas kok Mas. Iya. Piye? Jumeneng ora? Jumeneng kersane. Oh, biasane nyokek kok. Iya ta? Mboten. Ora ta. Karena ibu kan cokean nggih lenggah wonten nginggil. Oh, Cokean si sindenan pahargian menika buke. Lah iya. Nawi kadang nek kesel yo ngadeg, Ding. Mboten buke. Nggih. Kene, ya. Engko sing kewek ya. Nggih, mau jumeneng. Kaya Mboten lho kok. kaya tahun ke lho yu, tahun 91 ya lho yu. Nggih. Aku nonton Yudar sini iki, wah, ngono kan. Hela. Dipun tot. Aku isin kok. Anu, disapa dulu. Nggih. Wilujeng dalu budar sini. Wilujeng dalu, Le. Nah, piye? Kan dile ngene. Sik kewes to, yaine ayu to. Kandhane kok. Aku ngene iki nek ning ngarep kamera nang guyu sesuk nek aku teko pondokan lek gejek tenan kowe ndek iki nyapa? Lah iya. Nek ora dadi ngopo wong kabeh iki sing penting iki profesional. Nggih. Profesional kerja, iya ta? Nggih, terus. Wong nyatane Gak. Ya. Kai. Ya yuk. Kang apa yuk?
isin ya Mas. Wah, luar biasa. Wah, iso mengguncangkan publik netizen lho iki. Kae gecek nek. Apik lho Bu, pokoke sing tak kangeni sing niku mau lho. Elake lho nganggo jegok barang. Oh, luar biasa lho. Iki sesuk mesti ana sing motong lho, motong terus diunggahke ning YouTube ngono kae lho. Iya. Nggih. Iki sejarah iki. Yudar iki sejarah. Dipotong wonten YouTube. Wonten TV dipun siaraken mengke wonten Indosiar. Jejak kasus. Dadi kasus tembang Elaelo dipun garap Gumyak kalian Karawitan Nunggal Laras. Vokalisipun Ibunda Darsini. Nggih, lho, ora hebat. Nggih. Lho kaya ngono kuwi sing cah monumental ngono kuwi lho, Kak, Mbak Ika. Ha iya. Ora lagu-lagu saiki iki ya pancene iso hit, iso viral. Nek ya mung paling sedina rong dina ya ta, suwe-suwene paling 3 sasi, 4 sasi ya wis kalis, ya ta. Nggih, kados to gendeng klasik kancen ngangeni kok Kang Petruk. Lah iya, wah kambang gathik glinding, rujak jeruk, terus menika wonten laler mengeng, laler ijo barang niku sik kadang jadi kangeni wong. Terus karo kukur bawuk kae. Apa? Bawuke sapa diukur? Cucur kuwi lho. Gending patalon cucur bawuk. Oh. Kok iso ngukur barang iki gatel apa piye apa? Lah kuwi mau. Dumeh duo kadasen. Duo kadas. Iya. Sembah nuwun, matur nuwun. Nggih. Mbak Eka mau urung nyanyi ya? Lah mpun wau. Apa to, Mang? Duet kalih Mas Gondrong Mas Pak Yono wau. Dek riyen dereng gondrong sakmenika pun gondrong kaya Didik nyemprot. Nggih. Didik kempot tok. Nggih niku lho maksudnya pas kempot iki kakak nyemprot. Oh. Iya. Nggih Patres nggih kepareng tasih mungon lelekan. Matur nuwun lho Patres. Nggih. Iki kudu dikancani iki. Monggo sinten? Aku njaluk karo Dik Wanda. Nah, iki Dik Wanda urung adek dhewe awake dengi kok iso. Kok gak dengi. Nek dengi jenengan apa tanggapan? Lah iya Dek wingi. Nggih. Iki wangel iki cekelane ya angel lho iki Dik Wanda. Lah nggih wong nembe anu naik daun cara mono sinden nembe naik daun viral akeh piyai sing nyenengi piyaine dasare ya ayu lencir kuning nemu piring. Setelek pamane nemu giring kok nemu piring. Nek pamane luwe gak nek piring ya. Nah iya. Iki mau ninggalkan tresnan terus ya. Nggih. Saiki pemota anu caosi tembang kangen nu piye? Mboten menapa. Lah iya. Tembang kangen. Iki kudu tambah meneh ora apa-apa. Oh nggih dipun tambahi Bunda Darsini meleh. Oke. Adik sing anu hidungnya panjang itu siapa itu namanya? Mbak Arum. Aku lali lho, aku lalen mentoh. Aku anggere tak simpen nang kene iki angel banget iki. Mbok menawi panjenengan menika nggih kedah komunikasi to, mboten cah anu enom tuwek niku nggih kedah dipadake. Paling ora panjenengan nggih kudu duwe WA-ne Mbak Arum. Oh, terus piye iki, Dong? Nggih WA-ne Mbak Arum mengke dilebetke wonten WA panjenengan. Oh, ngaten. Mengke terus jenengan kalih Mbak Arum WA-WA-anan. Oh, ngaten. Nggih, Mbak Arum nggih nyuwun izin mengke Pak Jatmiko WA-ne Pak Jatmiko badhe mlebet nggen panjenengan. Piye to? WA-ne. Kah, dalam dikenake lho, dicethake. nomor niku Aja mung WA tok. WA aku lebokno WA-mu ngono ya. Beda. aplikasi. Asumsiku iki lho. Aplikasi iku lho. Aplikasine WA-ne Pak Jatmiko mlebu WA-ne Mbak Arum. Oh, ku anu to, nomor kuwi ta. Nomor Oh. nomor WA. Sing kleru aku kok, Kak. Nggih to mulane jenengane ampun mikir werna-werna. Ora, aku wis tuwa ora mikir nego-nego. Mulane tuwa kok gak ndang ditebas. Hah? Kaya pelem. Iki dudu pelem iki salak. Ngunduh salak. Nggih nek dereng 200 meneh. nggih. Lah iya, monggo 200 mengke ngunduh salak medal mengke. Nggih, tembang kangen. Tembang kangen. Mbak Wanda, Ki sarjana seni iki Mbak Arum pesindan kondang saben ngawi mesti Arum. Mbak Wanda iki anu ya isih sendirian juga ya? Masih sendiri ya? Tasih no, Pak.
Oh, tak kira iki wis garwa. Oh, dereng. Tiwas aku mlokro ngono aku. Jare bontot, wong ndek bojo kok, Mas. Seneng. Mangsa aku nek bocah dhewean kok kudu dikancani. Ora. Kekancan wonten panggung. Bener, kekancan. Nek de anu guys, Arum? Barum. Heeh, ta Dek Arum. Sampun punya suami, Pak. Weh. Yes. Hong. Surem diwang karo. Iya. Nek ora dadi wong po. Prawan rondo, Dik. Sing penting seneng ngene iki. Oh, beda keyakinan kok. Lho kok iso? Jenengan seneng yakin tenan. Terus? Kene yakin ora kok. Iya. Gak nembang barang. Iya. Yo, ayo apa? Tembang kangen. Kasih. Gumyak ramare ngantuk. Nggih. Dasare iki Mbak Wanda ki ya isih ijen. Wis lulus sing pawiyatan isi ya ta, Kak? Nggih. Aku ya muling karo si Wanda. Wong kowe iki isih ijen tak ibaratke kaya dene gedang sing lagi suluh ngono kae. Ngaten nika. Iya kudu ngati-ati sebab nek gedang lagi suluh kan ora dibrongsong mung ndak dicocok karo codot. Nggih. Codot saiki ngerti dhewe to? Nggih, bahaya. Bar mangan ruruk tinggal ngalih. Nah. Kadung bolong. Sing mangan Pak Jatmiko. Anu kalah. Sining. Senengane dikeke aku. Rumah saiki aku sejelek-jeleknya orang gitu. Ya mboten to, panjenengan niku wanita, wanita. Laki-laki spesial di mata saya. Alhamdulillah, luar biasa. Kayak itu kan nasi goreng, kalau spesial kan pasti ada sosis dan endoknya. Terus saya punya Begitu apa? juga penjenengan spesial mempunyai kelebihan yang tidak bisa saya ungkapkan. Iya. Nah, nek pamane cara kaya Mbak Manten kula kalih panjenengan kula Pak ibarate dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku sing dadi tawone, Nduk. Lah kok iso dadi tawon bakale aku piye? Yen aku nggondo karo gandaning kembang, aku bakal nyentup karo kembang kuwi mau. Lho, esuk bakale mbok entup awan tak entup meneh. bengi Tak entup meneh wong ayu. esuk awan bengi mesti ngentup terus. ya ampun. Umpamane aku dadi kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku tak dadi kae pematike dadi iki ora dadi genine ya to. Nek dadi pematike wae. Sebabe apa? Sebabe nek aku iso matik atimu wis nuwuhake tresno kelawan aku wong. Tresno kaya gedene geni sing bulat-bulat ana kompor kae. Ya bener. ampun ya. Aku mlaweti. Saking seneng. Oh mangkono. Iso umpamane aku dadi kendaraan mobil. Heeh. Panjenengan sing dadi apa? Kang Mas. Aku kendaraan mobil umpamane mobil ambulan. Aku ra melu-melu kok, Kah. Lek kok saged. Lah iya, engko ambulan terus aku dadi mayite ngono piye. Yo paling ora sopere, apa ora wiu-wiu kae sing ning dhuwur. Oh, Mbak Eka seneng sing diwiyu-wiyu ngono kuwi ya. Iya, wut. Sok kapan-kapan wiyu-wiyu karo aku ya, Kak. Iya, awake dhewe. Aja lali lho, Kak. Iya, piye? Wiyu-wiyu kok. Awake dhewe apa mau mlaku bebarengan mesti ditekoki karo Pak Tresno. Arep ning ndi to, Mbak? Nika badhe nyuntikke Pak D ngono piye ya gak penak to aku. Kok iso. Lah gak malah mlaku karo aku kok dipadake wong lara. Lho, pemene suntik ki check up kesehatan itu penting lho. Iya. Pancen baku. Kesehatan kudu dijaga. Mulane aku mling karo kanca-kanca mburi kuwi aja mewaton piye tok. Nah. Nek ya dijaga kesehatan. Kesehatan kudu dijaga. Oh, kuwi.
Wis tuladane wis akeh. Kanca-kanca seni sing kulino melek bengi. Melek bengi ku abot lho, Kang. Lah nggih. Ya, jane bahaya. Nah, Bahaya, memang kesehatan bahaya. penting ora gur kesehatan jasmani, rohani dan juga pikiran. Sebab kula wau mriki niku rada bingungke wong teng mriki lak wayangan. Wau keng krungune kula teng mriko 1 anmu 3, 1 anku 8 teng mriku lak dangdutan sing samping mriku. Kula bingung. Terus kula tekok to. Heeh. Teng pertigaan. Menika Mas daleme Pak Sutresno menika pundi to? Lah kok Terus? panjenengane jawab ngene. Ora ngono. Lek ora gak gathuk to terusan. Ora ngono. Sing mbok tekoki iki sapa? Ora genah peteng kok iso. Terus tak tekoki neh. Mas, daleme Pak Sutresno menika pundi sing wayangan ingkang ngasta Pak Jatmiko? Heeh, terus jawabe? Ora ngono. Weh. Tak tekoki bolak. Ketemu wong kuwi mau jur ora wae ping pindho. Ora terus tak tekoki meneh. Terus? Ingkang ngasta Pak Jatmiko menika karawitinipun nunggal laras aku. Terus? Dijawab ngene neh. Ora ngono. Bareng tak sawang-sawang kok bae kuwi gendeng. Kok iso? Iya, bae gendeng angger tak tekoki apa wae jawabane. Ora. Kuwi wong gendeng. Oh. Panjenengan teng prapatan niku wau roh apa ora? Gah aku ora omong. Ya kuwi jawabe. Kuwi, kuwi jawab ora omong kuwi. Aku ora omong kok. Arek ngomong kok serimpet udut. Aku ora omong. Ya. Kuwi orane pindho kuwi. Ya. Sesuk tambakne. Ya, matur nuwun. Yo, bacut kene. Mbak Wina. Anggun. Anggun karo Winong. Winong. Iki seri kok ya, Nak. Nggih. Serine kok. Kok iso ayu-ayune ngene. Sun aku nek gedhe ya ngene iki. Jumeneng Mbak Winong. Piye nek sok gedhe piye? Ya cepi jumeneng riyen. Ya, ngadeg sik. Ini nang. Ngadeg sik nduk Cahyo. Winang. Winang ngene. Nggih. Kalih Anggun. Sing ngeten iki lho. Lah, sing padha semlohene lho. Ngeten iki. Nah, aku diapit wong loro iki. Lah, aku nek gedhe ya ngene-ngene iki sok. Tapi jenengan ora ngerti to, sampo kae enek sing kemasan botol. Terus yo enek sing kemasan saset. Kemasan santet. Saset. Temen saset. Oh, Saset. Kamu kemasan santet. Nyantet kowe gundulmu sok. Piye? Iki kemasan botol, wong loro iki. Heeh. Nah, aku kemasan sasete ngono. Jadi Jadi kudu saling melengkapi. Nek botol tok nek nggo lunga ki angel. Berarti sampean khusus digawa lunga. Iya, ora apa-apa. Kayak tas ngono ya. Heeh, Tremos. Heeh, gak kok. Kadang diadahi cepuke sedeng kok. Kuwi adiku lho no. Kae barano adine piye? Apa? Jare sampean sing dedike. Iya, cilike Mas yo cilik yo tuwek kok iso. Oh, cilik suwek ta cilik. Tuwek. Iso suwek Lah iya. nyanyi. Ya. Lagune Lagune ayang-ayang. apa iso nganggo gamelan? Kudu wae dangdut salah sitok ngeten. Apa sing lagi hit? Apa manut? Jangan ayang-ayang toh, ayang-ayang belum. Ayo wis kitir sumilir. Lah. Kitil apa? Kitir, nganggo R. Kok ngintir? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah. Kitir. Nggih, Pak. Maaf ya, Pak. Aduh. Kitir. Ngoplok ira iku dhewe. Kuwi ndakmu ya. Maaf. Ngancen Ndak sadar Piye lho. ini ki rada latah ta rae. Lah ya. Saploke serawung bontot iki lho. Napa, Pak? Saploke serawung bontot. Oh. Bontot sing ngajari aku. Bontot sing ngajari aku. Ndingi tak koncone cah lanang ngono malah. Ah iya. Hayo kentol, jengkol ngono ku lho malah nerokke kok iso. Oleh ngono kuwi. Kitir Ndak sumilir. ada ndak. Nggih, napa kitir sumilir? Ayang-ayang Saiki. lestari. Mbok menawi wonten pamundutan, Pak. Lah, Oh. Napa, Pak? oh nek Mbak Winong lek spesialisipun jaranan. Oh, jaranan. Ya. Berarti kitir sumilir ya, Pak.
Nggih. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Bi Abi, iki lho Winong arep jaran lho Bi, piye? Lah Mas Abimanyu. Mas Abimanyu periksani lho. Disapa sih wongnya nonton, disapa sih. Mas Abimanyu, halo. Kamera mana kamera? Mana ya? Kamera. Yang mana, Pak? Kamera mana? Yang ini ya? Ya kuwi. Ya. Halo Mas Abimanyu. Jangan lupa ngono. Jangan lupa Jaga kesehatan. jaga kesehatan. Dan jangan lupa juga. Dan jangan lupa juga Sawer. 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 Nah, ere sing cetha, ndelok ilatmu to? Wah, lah nyeweng no. Aku ya ulo. Sawer. Nyawang. Oh iya ter Aidin wal Faidin ya Mas Abimanyu. Ya. Serasa dodo nek dodo video call-ane loro. Kok nesu to, Cemburu mesti cemburu ora. Oh, toh sampean meri to Bang Buder disawer. Cemburu karo Abimanyu. Sampean mele to Buder disawer sampean gak dikeki meri to. Heeh. Ya. Abimanyu jur nyawer wae aku sing nyediani cash terus. Mengke jenengan nggih disawer. Iki apa nggo sangu, jur nyuwar nyawer wae. Mengke jenengan yo disawer bentuk TikTok niku lho. Oh iya, betul itu. Ya. Ya iki Bi, iki wong Winang lho. Winang wis tak deke iki lho, disawang sik, kurang piye. Dibatin, Bi. Karo ditepuk-tepuk karo anu padarane kegarwa. Garwa nembe anu nggih hamil. Cuk gen kaya Winang. Oh. Percaya. Yuk, dadi. Yuk, dados ta. Kang tanpa upama sing terta kanggo nalasi lungka-lungka kanggo nalasi lungka-lungka tiga matur nuwun Yes. Pancen duwe spesial dhewe-dhewe ya Mbak Eka ya. Mas nggih. Oh, Mbak Winong iki spesiale kuwi Jaranan. Tulung agungan. Nah iya. Pun jaranan tulung agungan Mbak Winong. Wah, ampun. Wah, jan kuwi Nggih. arep golek setir bunder ngono gampang. Nggih. Nek mung ngetokke tulung agungan, wah. Wis piyai-piyai sing do lenggah kuwi wis Nggih. omeng. Wingi kula nggih ajar Lajang Kobis kalih Budar niku alhamdulillah sakmenika kula pun tumbas kendaraan kok Pak. Alhamdulillah. Kula ndek wingi bar niku mendhet saking toko langsung. Waduh. Gris. Gitu. Kes langsung. Edian. Nika mendhet angkong kula nggih nyambi nguruk-nguruk. Tinggo uruk-uruk telek. Lari uruk telek. Nggih. Walah sambene ka. Oke, disyukuri nembe saged tumbas angkong mbok menawi mengke tesih anu berjalannya waktu iso tuku liyane. Lah iya no. Nek alhamdulillah dengan napa nggih wong sampean sakniki ya alhamdulillah wis kondang kaluka di jagating pakeliran ya disyukuri ku nek wong ora nampa wahyu wis ora bakal. Nggih wahyu nggih budi sok kadang-kadang rencang kula niku sing ngancani kula. Sapa? Wahyu Budi nggih utama barang niku. Lah iya, Wahyu Budi Rahayu. Nggih. Matur nuwun pangestunipun Pak Jat. Saiki anu Dek Yayi karo Dek sapa kae? Nika Dik Naja. Nazab. Mboten nganggo zap. Naza. Dek Naza. Dek Naza. Mbak Yayi. Mbak Yayi, gini Mbak Yayi. Aku asem. Kenapa toh? Oh alah. Abimanyu ki senengane kok ya jur anu transfer iki nggo sapa neh? Nah, menika. Kagem sinten? Nggo sapa? Nggo sapa Bi? Kene. WA aku iki 200.000 nggo sapa iki? Wih mesti genah wih, wis jelas nek iki. Ah, 200.000 to? Wis genah nek ora nggo aku kuwi. Ora nggo aku.
Iya. Iki kok kabeh bakal sinden-sinden disawer karo Mas Abimanyu kok. Kandhane. Nggih. Piai Jakarta iki ngono kuwi. Ngono, pokoke engko nek pamane gak enek tagihan yo. Wedhe. Digo Dede Winang no. Ah, Oh alah, Bibi. iya iya. Oh, kok tak tok kesik. Wah, jar kurang ajar kok iki No, saiki. ora kaya ngono aku Mbak Yumu lho, Nong. Aku gak Iki aku sangu cash cepet esuk nggo sangu kok mung di Iya. mung transfer ae. Lho panjenengan yo transfer genti. Hah? Kayak ono to Nong rekening. Oh, engko tak transfer. Wong Winong yo duwe rekening listrik lho kena. Wong tuwa ra mudeng BRI opo ra mudeng? Mudeng listrik iki. Wong tuwa. Bi, kisah ya Bi iki 200. Nah. Nang, iki kanggone Mas Abimanyu. Ayo, kameranya di mana? Nah. Ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Semoga lancar rezekinya, diberi kebahagiaan, lahir Amin, batin, amin. terus Apa? sehat, satu keluarga semuanya selamat bahagia. Terus nanti semoga dedeknya lahir selamat jadi anak yang solehah. Iki omong apa Piye? to, Nong? Ya kan belum tahu cewek apa cowok. Diajari, ya, Bang. diajari, Kak. Enggak, Diajari. kan belum tahu toh cewek apa cowok. Jadi bingung. Iya. Jadi ya udah kalau nggak soleh cewek. ya soleh. Cewek. Wah, berarti Cewek. semoga nanti kalau lahir menjadi anak yang soleha, berbakti kepada orang tua dan berguna bagi nusa dan bangsa dan sekitarnya. Gitu ya. Terima kasih Mas Abimanyu. Dadah sik. Muah. Terima kasih Mas Abimanyu, Mbak Eka belum loh. Lah ngomong nang ngono. Lah aja. Mbak Eka belum lho. Ngomongno. Ayo. Banget. Ngomongno. Rombongane barang kok dhewe ya kaya. Lah nggih. Jenengan sisan ora? Ora. Aku Oh. cukup donga ae karo. Oh, ora. Jalukne apa ora? Hah? Jalukne apa ora? Apa? Jalukne apa ora? Ora. Oh ya wis. Mbak ayo iki no. Lho piye to? Sing ning prapatan. Oh, asemi bali ning perapatan meneh. Niki lagune napa Mbak Yayi, Mbak Naja? Monggo. Tak weni kamardikan, pokoknya sing gumiak apa lagune? Tak weni kamardikan. Apa? Rembukan sik. Ku nek wis rembukan ya to. Terus ngomong karo keluargane diangkatke jam pira. Mayit kok kok. Lah iya. Apa Dek Yayi? Lestari. Oh Lestari. Ya. Yayi iki ya. Wah. Yo Wis. apa-apa iso sinden yo heeh. Nyanyi campur sari yo iya. Sapa, Sapa Mbak? laris e nikat. Siapa tuh? Mbah, awakmu lho. Ayo kuwi yo anu kok apa rok ana kok yo. Nggih, rok obat kelek. Lah iya, apa aku mau ngomong apa? Roll on. Kuwi kleru. Sing bener laron. Nah, ya wis. Yo. Apa, Cah? Diaturke. Matur nuwun. Baik ah. Iki lagu sing pungkasan. Sadurunge lagu pungkasan Mbak Eka pamitan sikno karo Nggih. para pamriksa pamirsa. Nah, Nggih, kagem keluarga ageng Bapak Sutrisno lan para miyarsa ingkang rawuh dalu menika. nggih. Matur mbah nuwun sampun kersa nimbali kula. Kapuruh kula saged nderek sowan nderekke panjenengan Pak Jatmika. Nggih, matur nuwun. Tamtu kathah sangat lepat kula dipun agungi pangsami nggih Pak Jatmika. Nggih, dawa Nggih. sami-sami. Nyang Solo tuku tahu. Mm-mm. Keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringana sehat selalu. Ya. Menang Solo kok ya tuku susu. Pak Jatmika ya tansah panjang yuswa selalu. Amin. Ben iso ngejak aku. Amin. Ya. Amin amin ya rabbal alamin. Ora dijak aku nusul. Anu, iki nek aku nek ora metu iki nang awak kok greges-greges. Coba pelok anu
barang. Sarung jagung. Ya. Sinten menika? Kur. Ukur nggih. Kur Mbak Eka. Berarti kula lungguh niki nggih. Ya, enggak. Nggih nyun pamit matur mbah Nggih. nuwun. Dawa sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Matur nuwun Pak Tris. Jur pamitan. Matur nuwun. Ayo, kayak apa? Sarung jagungnya, Cam. Monggo dados. Sembah nuwun sedaya lelagon menika sampun dipun aturaken mbok bilih anggenipun para kadang sutresna budaya ingkang kala wau ngesak lelagon angin dereng dipun pinangkani pangapunten sanget awit wedal menika sampun winates ayo nggih wonten kalih ing atur kirang tata krami kula nyuwun gunging samudra pangaksami.